Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita ke Alas Pendowo Limo, di depan kita ini ada Pak D ya, Pak D Darsono yang Arek ganti Mas Manggon. Darsono Orangnya abang asli ganti Pak Mukijan. Pak D asli ini Ada Darsono ya. Pak D Darsono ini asli Pendowo Limo. Mungkin bisa menjelaskan sedikit Pak D, itu asal mula tempat itu seperti apa dulu Pak D? Nak senyong tak ngerteni itu omongnya di Bayan Rajat. Sesepuh mriku Mas Dewe karo Kumberi sesepuh kono pe semata-mata napa Pendowo ora ana makom. Aslinya Ora ana makom, ana tempat paresanane wong biyen, kumpulane wong biyen. Tempat paresane wong biyen, kumpulan, perkumpulan. Lah sampe kumpulan kuwi wong kono isane diarani Pandowo, tempat paresan kuwi. Kuwi dijumbuke karo kahanan zaman kebudayaan, pewayangan. Wayang nang zaman Buddha Purwa sajen paling namanya paling apik, paling unggulkan Pandowo Limo. Mulane nang Alas Pandowo kan nak ndelok ngalor yo paling dhuwur, ndelok ngetan yo alas gue paling dhuwur, apa paling ndelok ngulon kon paling dhuwur. Gunung Kidul pun imbang Mas nak zaman Pendowo. Mulane diarani Pandowo. Jare kaya kuwi semata-mata ora ana makome, mung tempat kono tempate wong seneng sisire, tegese seneng wong topo. Misalnya wong kadung kesasi, kan topo nang kono. Nek wali ning kono, wali ning Kreo. Wali ning Kreo. Ngerewe kuwi wilayah kan Kreo ana lelo. Wis sing truko Kreo wong arane Kertajaya. Kreo. Nek nole lor nggonku Mbah Salam Joyo. Salam Joyo. Nek pompongan kene dasarike walinane Selogati. Lah wong-wong tersebut bibite wong ngasih bibit Kadiwana Bodro. Bibite wong Kadiwana Bodro. Daerah gitu. Sing bibit nang daerah Pendowo kene wana tunggal kira mbrayuke wong Kadiwana Bodro. Berarti bukan Salam Jono ya, Salam Joyo. Ora Salam Joyo. Nak Salam Jono wae nganu Jurno. Beda Jurno. lagi. Heeh. Ngono wae Salam Jono Banyuwarna yo nang Jurno kuwi. Kelurahan Pates. Lah nang kono wae Salam Jono Baureksa pun ora ana makome, Mas. Ora ana makome Baureksa, anane petilasan Salam Jono karo Baureksa karo Rantan Sari bojone Salam Jono. Rantan Sari putri kali Salam. Nang Jurno Banyuwarna. Saiki makome digawe sing mewah saiki ora makom. Petilasan yo kono ana makome tapi ora ana makom mbek umum ya wong Jurno. Niki kembali ke Pendowo Limo. Pendowo Limo niku wau jenengan rasih wonten putri sinten? Nak putrine wae arane temurun ngisaring bleder nggon Watusena. Iki Pendowo mau kae. Sak wetan Pendowo arane Semek ana Watusena. Semek. Tanah Semek. Nama tempat. Tanah gue milune sek Gayam. Sek milune Gayam. Nah sing mrono kuwi areng Krandon, Brayo. Nah sing kulo milune Sepatu Dengkreo. Nang Pendowo khusus Dengkreo. Nah nek kon ceritane kae makom loro kae makome Sri Tanjung kuwi jare bojone Ki Ajar Kupang. Nyong gelem ngaku kowe nek aku gawekan Kali Siluwuk. Kewetan kan Kali Siluwuk kae. Kae kok apa ora sing ngaran ndang, ana sing ngarani makome Endang Luwuk Mas dhewe. Sing kok jaluke nomor manggon nomor ora metu to mbok ki nyong karo yaden ngono jaluke nomor ora metu. Niku Nek Watusena wae kae mbiyen wae sing gawe bocah angon. Mitur Omah Desimis wong Krandon. Jadi zaman mbiyen kesenian budaya sing diandalankan pasane kebudayaan misalnya kaya wayang secara wayang-wayang. Hindu niku. Heeh, lha
ana watu sing miring mrene iki digambar Seno sing gambar bocah angon. Sangon kepercayaan metu ame desimis. Nggih, nggih, nggih. Kuwi gambaran ora kon mau reca digawe patung Seno. Ane kan gambar kae kuwi. Nggih. Dilukis. Ditata. Ini gambar Seno, sing sese gambar Arjuna, sing sese gambar keris. Gambar keris zaman biyen cetone nemen gambare tapi saiki didestok karo kan ora paco bagus. Tahun pinten niku? Mboten genah, tahun niku mboten genah. Oh. Nah niku tahunnya mboten genah. Berarti ya ada kaitannya sama yang Tapi nyong warem rono nanti suka memahat. nggon watu Seno kae dikurungi ana kurungi biru ana tulisane Plangwe sing gawe KDIAIN Pekalongan malah. IAIN kan berarti ini semacam orang-orang KKN. KKN Dia memang mencari situs-situs yo digawe ana genderan barang nyong Ya. rono kae. melestarikan budaya. Nek nggon watu Seno kuwi dadi ora semata-mata ora gambar putra wali utawa gambar kebudayaan wis sing gawe bocah angon malah. Nah, niki kula kan penasaran nih kalih Sri Tanjung niku. Berarti Sri Tanjung ini kan putri nggih? Putri. Samiman Putri Tanjung. Soalnya wonten kemiripan sing tengen daerah Kajen. Ten Kajen nggih wonten cerita Putri Tanjung. Kajen apa Gunung Blibar? Ya, tapi- Gunung Blibar we milune Ndoro kelurahanane Mesoyi. Kula ngertosi Kajen to, sing wonten wite ageng nika. Asale nyong areng gunung Blibar we ana plang ijo tulis we ana petunjuke makom Sri Tanjung. Tapi we metu omongane Desaid wewe kan zaman saiki gawean wong saiki. Misale kaya makom Syekh Maulana Mahribi Nggih. ana Pudrana ujung ana sebutuh ana kan Syekh Maulana Mahribi saya Jambu Karang pun yo perang-perang gon mungkin yo bangsa kuwi mah Nggih. Maksudnya kula tertarik kali Sri Tanjunge. sosok Sri Tanjung niku sing saasline niku sinten? Niku lho maksudnya kula. Sri Tanjung kuwi nek nyosengane nang kebudayaan we isih klebu anake Sadewa. Nak sampean ngerti sejarah kuwi sejarah Lengsaring Pandhawa 5 kan sore kan Pandhawa nurunan Trah sing Trah Ratu, Pandhawa nurunan Nabi Manyu. Anak Arjuna. Abimanyu nurunan Raden Prabu Parikesit. Ayo. Parikesit nurunaken Raden Gendrayana. Gendrayana nurunaken kan bojone loro. Sing Darma sing Raden Darsara sing Gendrayana sing kocape Gendrawana we nurunaken Prabu Mamenang Kediri Prabu Jayabaya. Nek mbiyen negarane Mamenang Widarba barang kuwi digeser Prabu Jayabaya we anak Prabu Gendrayana. Mulane mengisor-mengisor turune gegek patine Anomana lakon lengrai kuwi bareng kerabakan waringe Arjuna turun pitu. Waringe Arjuna mulane nang wayang golek kae ana wayang sing Anoman kene ana Mas. Anoman nang kebudayaane mung wayang loro tok. Sing siji Anoman, sing siji Kunteo. Kunteo matine nang alam jaman Masjid Demak. Kunteo matine wong duwe jimat Kalimasada tapi ora gelem mati, tapi isane mati. Ngerti buku tapi ora iso maca. Bareng ketemu karo Raden Said di cekelan iki. Buku kita kan diwaca. Sing munine asyhadu alla ilaha illallah wira. Kalimasada niku kalimah syahadat. Heeh. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa ala sayyidina genepe syahadat kalimah papat. Mati gledak segengking musna saragane. Wis nang alam ngisore Prabu Jayabaya wis. Salam Prabu Jayabaya wis Kediri zaman Singosari. Nggih. Berarti Sri Tanjung niku Sri Tanjung sing anake Sadewa. Sadewa, Nakula Sadewa berarti nggih. Nakula. Sing kembar niku ora? Sadewa niku kembar kali Nakula. Kuwi mituk nang buku pewayangan Mahabharata. Nggih, nggih. Nyong maca bukune wae Kumbiri kan duwe buku kitab
Mahabharata. Dan iki nek menawi kula mriku ten Pandhawa niku sebenarnya ten mriku wonten napa mawon saliyane wau niku? Saiki ora ana becanane nang kono, saiki dige gedhong mewah tapi nang jerone kowe nang mlebu wingi kan digawe diperso karo wong kok dibangun. Nggih. Kan nang jerone ana petil. Nak biyen ora ana keris, ora ana tumbak. Nggih. Nak biyen. Nggih. Saiki nang kono ana keris karo tumbak sing dalah ya mungkin wong saiki mbok saken sing kono ora genah sing dalah si asipine kula mboten genah. Oh. Kula mboten genah. Wong ambruke randu Pandhawa aku genah, Mas. Ambruke randu Pandhawa 5 nyong nang ngisore. Kula mboten genah, kula nang ngisore. Mboten ngambruki. Mboten wayahe udan awan-awan. Barasar nyawang nang kulone. Gembrung kene ora krungu. Barang ngen guyang wong kadung kampung pelur. Wong kadung kampung cari dok krungu. Jambam yo do gambar oncor sampean kan genah. Oncor. Karo Damar Petromas, Patri Selongko. Wah sing delok yo wong ngendi ora, Mas. Ambruke randu Pandhawa. Taune ukuranane 72 brau. Ambruke randu Pandhawa 5 kuwi. 72. Lah menawa saiki SW kare gede siji tok. Yen kan 5 jejer 5. Zaman biyen. Jenengan umur pinten niku? Tahun semono wong nyong genangan kono urung kawin, kono bar sekolah. Bujangan. Bujangan urung bujangan. Oh. Heeh. Wong bujangan nyong nang Surabaya bu petong bulan ora diparani mulai dolan sawah petong 3 olahan. Ambruk kaya itu ukuran tahun 70-an. Randu Pandhawa 5 ambruk. Tetapi cerita mistisnya niku terus ya wonten perampok ten mriku. Lah wae ame tuku wong kono tapi tempat kono ora kena geguyonan. Nak ra kono kudune wong sing tegese wong sing suci. Tambung suci ora suci ngan wong engko adus sing resik sabunan sampunan. Pikirane, hatine. Ora sembrana. Cara kasare wong kono sampean san maling san garung kamit gambaran. Nggih. San maling kadi serogo, kadi ngrandon abang kono sampean apes. Mesti apes. Contone bapane Rayi maling arep ngambah. Nang kono cacit wong mati nang kono. Lah wong lunga kanggo maling. Lah sing ngerem iki wingi geger wong 8 tahun 2000 garong kade Pemalang tekan kono tekel nyong barang melu nakal mau nyora melu menrung. Nyong dadi wong ora kejeman merongos kowe. Kare merongos barang. Tuh. Nyong ora kejeman. Ganteng-ganteng iso ngomong merongos sih. Nyong merongos ora kejeman. Lah margono wede diamanaken dek nak mati wae engko ketempuan dek bahaya. Tak aman wong sok ndundhup ae ora oleh ndak mati temenan. Jebule wong saiki pono sing wong kendel, Mas. Oh. Lamong sampeyan sampeyan 10 jelang-jeleng. Sok ora dedel. Rampoknya niku? Heeh, yo ora nangis. Zaman anyar niki. Iki wingi rusuhe kuwe. Oh. Heeh, 2000 pira iki wingi rusuhe. Berarti sakti juga niku rampoknya. Hah? Heeh. Oh. Wong kendel-kendel lah sing tak takoni wae kula mboten ngono, kula niku sopir, Pak. Jebule asline wong Banyuwangi supire arane. Oh. Arane wong Banyuwangi. Tak delok KTP-ne tak lho. Lah tasnya tak jaluk. Tak guntuki. Lah tas dompetnya dilolos saring derwani Pak Wone sampean. Tak cukup duitnya 300. Wis duitnya wae atusan melati sing plastik Mas jaman-jaman sik berlaku. Nggih. Ora saiki. Dia cukup dia duitnya kok ndak masalah tok. Balakan nyokongan tak balakan temenan Mas. Itu tak sak bae. Oh. Lah kiriman karo Rajan nang kon kali weruh Margono karo Irwan karo karo kae nganu mantune modal polisi. Lah jebule tas digombe juareng Rajat karo meneng. Monggo isine mbok duit akeh mbok duit ora kena. Mbok isine dompet. Alah setan ke bocah. Jebule nang Irwan ora gawe nang kali dompet tak temoni bocah rempomongan gebreng nang balik desa lelo. Metu duitnya 2 juta berapa nyong dirasani nyong kadikene nyong warju ngumpul Domrono tani Si rampoknya terus pripun niku? nah rampoknya di
Gawa ka di Kapolres Batang. Maksudnya akhirnya memang nggak mati, nggak Nono sing mati siji pitu we. padahal di Heeh. Wong gebso to Sarwono kejeman. Sarwono prongos kae sing untune metu kabeh. Ora gebso reng kali. Nenek nyong pradengkleh ya, Mas. Heeh. Rombong-rombong cekel karo wong nadi dilarak ngono ditempongi diwujeni. Dalah bolot kok kejeman luku. Diwujeni peline ngecicir kok kan peli wis sunat karo tuwa. Orang kowe kuwi tumpetaken. Sing kok pistol tumpetaken nganti lurah ketemu kuwi. Lah pengakuan Ramboken niku terus semerep apa tentara niku leres napa mboten? Heeh. Dadi gue mlajune kan di nomor tol bareng ngerandot ngono. Dadi metu pengakuan Mas Anton. Jare nyong kere bawa tentara jare pirang-pirang sing nyergap nang kono kuwi. Oh. Kuwi metu pengakune kuwi Ramboken Mas Anton kuwi. Itu sekaligus nyong barang melu nyekeli. Aku di tentara, padahal yo nono sing tentara ora nono sing anu polisi terus lebar, biasa anak polisi teko lebar. Ora nang film ora nang opo. Nang film nepi teko ora bubar. Sekian. Jebule aku. Lah geri siji, Mas. Heeh. Isu-isu gen matun diselokan di Pasek. Geri siji wae asegan. Langkulon kon kayu bendo kae ana wong jaluk sabrangaken karo bekem duit kok gesi nyong nyabrang ora wani nyong ke daerah Siden Usdit. Terus takon nyabrang warju, ju. Nah duite nanti ju kok bekem duit. Nyong ora ngurusi duit dhewe wong duit tak naruh duwok mengisor. Duit pengetan. Duit atus-atusan kabeh. Lah jebule warjune celeng temenan, isu kan terus tuku jaring. Jaring manuk mrete sampean kena. Nggih. Oh, nyong dihapusi kan daerah Siden. Lah isu wong do nemu duit, Mas. Oh, nemu duit. Nek miturut bengketane duit sing nek bengketan duit ngono kae 50 Bank BCA Pemalang. Ngene tulisannya Bank BCA Pemalang. Nah, buat kenung ini, 50 juta apa 50.000 ora kena. Nominal itunya pecahannya 50. Biasanya. Kan di koki ye, ndak sabrangaken. Oh. Ndak sabrang tak tarik ngetan wong do luru pasir weruh. Ngerti weturan colek, asegan colek. Ditempoke diwedeni. Misalnya semangat itu kan colek, ngertine colek Mas, ngertine kuwi. Yang tak ngapret maning Mas, oh. Nggih. Oke. Nah cara bendo pancen kok kuwi. Nanti kita ke apa teman-teman? Kita ke lokasinya. Setelah apa namanya ini? Sejarahnya Pendawa Lima. Pendawa Lima ini. Kuwi cara dongen kok kuwi. Nggih, matur suwun sangat kula mangke tak mriko. Kita sudah sampai di depan Alas Pendowo teman-teman. Tadi lewatnya sana ya. Dari Desa Kreo itu naik ke sini. Di bawah sana itu ada orang membuat batu bata. Tadi kalau teman-teman sudah sampai orang yang membuat batu bata, artinya sudah dekat ya. Tinggal naik aja ke sini. Dan lokasinya itu di belakang saya. Nah ini. Ini adalah pohon apa Pak? Beringin. Randu. Tapi yang aslinya itu dulu randu ya? Randu. Oh. Randu gembiang. Randu gembiang. Randu alas. Abangnya abang. Pokoknya gue masih randu gembiang. Oh. Lah, riyen ten pundi randu gembiang? Oh, tempiku. Oh. Jadi 4 sama satu lagi situ berarti 5. Pendawa Lima. Dan sampai sekarang diuri-uri dan di sini tuh ada ceritanya itu pernah kejadian perampok itu ya. Oh. Paling dep, paling dep. Gunung Kidul kan paling imbang. Nah, sini berarti
puncaknya, paling tinggi teman-teman. Disinilah pernah terjadi perampok yang katanya habis merampok di bank BCA dari Pemalang, lari ke sini, malah di sini tertangkap basah. Tapi 8 orang ya, 8 orang itu, walaupun beliau itu sakti, katanya sih di apa namanya? Ya, dibacok tidak mempan, disuntuk lameng, apa lamengnya apa ya, pedang ya, pedang itu nggak mempan teman-teman, nggak cerdas, tapi tetapnya di sini tuh lumpuh lah gitu ya. Akhirnya tertangkap di sini. Dan itu keistimewaan tempat ini, selain dari kisah-kisah dongeng dulu sesepuh-sesepuh kita, dan itu kejadian yang paling nyata dan masih baru. Sekitar tahun berapa? Sekitar 4 tahun seperti ini. 4 tahun ke sini, berarti masih baru teman-teman. 2020-an lah ya. 2020. Sehingga tempat ini itu sampai sekarang diuri-uri dan dikeramatkan. Di sadran untuk tiap satu suro ya. Dan katanya di dalam sana itu ada pusaka-pusaka, Pak. Benar, di dalam itu kunci kita lihat. Ada pusaka. Kita tidak bisa masuk ya. Mungkin juru kuncinya pulang apa gimana. Gitu aja teman-teman. Ya, kalau mau ke sini aksesnya mudah ya. Dari Desa Kreo tinggal naik aja. Dan tempat ini tuh sudah terkenal ya, sudah viral, sehingga kalau teman-teman mau ke sini terus tanya penduduk setempat, warga sekitar, pasti ditunjukin. Pesan saya memang di sini itu tidak boleh sembarangan. Kalau yang hatinya kotor, nanti di sini celaka teman-teman. Kotor dalam artian berbuat tidak sewajarnya atau merugikan orang lain, seperti mencuri, merampok atau lain-lain, bisa merugikan orang lain. Demikian liputan kami dari Desa Kreo, Kecamatan Wonotunggal, Kabupaten Batang, Jawa Tengah. Sampai jumpa di lain waktu di tempat yang berbeda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.